Mas Joko Bagong masih. Mas Joko Bagong dan juga nanti Mas Titis untuk bergabung. Iya. Lah kira aku reok. Tendan. Hey. Wis tuwek. Arep klambine Jogjana ning nyatane reokan ya iso. Oh iya lho. Kuwi ya Wonoraga ya nyok. Iki tabung gas apa weteng? Iki magic jar. Ra dudu. Dewe ngerti kabele? Endi? Ayo. Mah. Ora angkek aku ngene kalah karo Mas Raji. Lho beda. Apa kae? Wah, mriki mboten ngangge mercon to, Pak? Lho masuk kalah karo kono itu ku tahun ngarep. Oh tahun ngarep. Oh iya. Aku ki nek piye? Tok tabuhi kaya ngene iki wis megap-megap le. Lah ya kula sampean jenengan lak senior dadi kula. Jaluke gampang bali neh kono. Ya mung megap-megap bali ya tabuhi kanggo kanggo kene. Tung. Kok plenyek. Itu gadu aneh ya iki. Oh, iki nanggap kewan tok isine iki, Bro. Mas Joko. Salut kali jenengane. Semangat luar biasa. Ya semangat. Aku iki karir romantisme. Oh, ngono. Pokoke kon langen gandrung lu lagi mangkat. Oke. Wis tuwek kok. Gandrung. Apa ya? Milio, penyanyi sing di Milio. Mat. Yang mat kidul apa mah klor? Rana. Sing apik to. Aduh, jarine wayang wong era riyo. Iya, sing santai. Lho lek wong arep gandrung ki ora roh jagat apa-apa le penting ngerti wong ayu ki gandrung. Mikir. Rana no raga. Kalamun arso api nangke mata susu sawai orang nyono orang legi injek Kang Mas jebul aku iso ketemu karo kowe injek Kang Mas. Kang Mas kula nggih kapangkaran panci dengan lho Kang Mas Pate gagak riman. Apik pian. Bagus. Wong e kowe ngerti gagak riman. Gagak riman iki godhe dhuwur. Bagus banget. Gelem sirahmu kuwi wong. Kowe iki ngerti sejarah apa ora? Lah piye? Nek ra besok ngerti sejarah nyuwun pirsa Pak Yuli kae lho. Gagak riman godhe dhuwur bagus. Lah iya sing jeneng gagak riman iki kowe ngerti ra? Ora. Lho. Mula aku takono. Lah gagak rimang ki genahe wak ya patih kae to. Patih. Gagak rimah ijaran e. Eh gelem buntute. Ora sudi. Buntute dawa. Wong tuwek njur are ditumpaki. Alah sapa lu gembetus. Lah kok rumah usaha. Anu payo me jijar buntute cendhek. GR men. Lah larake rak ya me ndelok kahanan. Sepenono gandro. Aku ki kandhane wong sabar ngene iki lho. Sabar piye Mas? Saking sabare bojone kuru dhek sing lemu kok. Wong lanang iki pancen pawitane sabar. Ora percaya? Wong sabar iki piye? Ususe dawa, kudu dawa ususe.
Lah piye? Ngono aku turah. Turah ya cendhek kok. Liyane turane ledo akeh lho. Kowe nek kurang percaya, engko tak SMS-ke sak gambare ya. Mah. Nono. Ya nepatuku dados suara sing kumpang rikala semono aku tau sesandingan karo kowe. Injih Kang Mas. Panjenengan iki mbiyen iki ketoke wiwing cilik kuru. Injih. Saiki kok iso lemu kaya ngene iki ketemu karo sapa Cahyu? Kakean dipun kompo Kang Mas. Kowe mbiyen apa bojomu saiki tukang tambal ban? Kok njur dikompo? Lah wong loro ki imbang. Kok imbang? Siji wetenge gedhe. Siji weteng anu irunge blesek. Kok terus imbang ya ora. Aku mau mbayangke sampean kuwi nek mengkurep dah kaya ten. Wingi anggere sirahe dipideh, sikile jengat anggere. Lah. Nek mengkurep. Wingi tak coba ora gathuk. Sudonan ya, Mas. Sudonan. Anake mung sitok arep sudor entek malah mati aku. Kok iso ngantek kaya ngono lho. Lah yo ki nenging kula nika yo sanajan panjenengan kados mekaten kula tresna kalian panjenengan. Rungokno. Iya, Bos. Rungokno iki sing jenenge bintang tamu kaya tenan karo aku. Injih, Kang Mas. Ayo nyang kebon yo. Hei, ngopo kuwi? Ngopo kuwi? Duduk tales. Ngopo terus? Oh, golek entek. Weh. Ha ha ha. Yen patuko. Kae mau yen kowe dadi banyu. Kawula lumuting Gusti. Dadi ki ora kena pisah. Oh ngono. Iya wong jagat ragen papat donya ora ana liya mung dik suci le dadi kantilane. Alah apa? Kowe meneng wae ajar engko. Ora rekake. Menawi kula toya panjenengan lumut. Lumute. Menawi kula menika ambulan panjenengan. Mutiar kowe. Ha. Lena pangendamu bos. Ya aja ambulan to. Jenenge ki anu pasangan serasi mesti gathukane nek mau banyu lumut nah. Nek ambulan panjenengan mayite menapa nek cocok kuwi aku cocok kowe iki kok ketok sentimen nek kira-kira kowe le cocok kowe gentekno no lho aku pokoke genteni tadi mayit aku iki le cocok ngono kok. Oh iya nah, matur nuwun Bagong eh anu Mas Bagong Konjur letak kandhane lho. Apa piye? Sing jenenge hadiah. Hadiah sing mesti wong mesti nganggo. Ning nek dikekke pas ulang tahun nesu hadiah apa? Kuwi penting jane. Penting. Kabeh wong butuhke. Mesti butuhke. Ning nek diwehke nggo hadiah mesti nesu. Ngamuk-ngamuk. Ngamuk. Apa ya? Apa? Ya ora ana to wong dikekke bebungah iki kan seneng. Eneng aku tau diwehi aku nesu kok yoan kok. Apa? Terblo. Api kuwi. Ape-ape piye? Cocok aku cocok. Loh, nek arep nggonen sik. Aku nek sing nggoni ya. Lah iya, nek kowe cocok nggonen sik. Aku rong pati butuh. Aku ya rong patek kesusu. Aku pamang mbok cocok mbok dongak-dongake ngono ora apa-apa, aku nek akhirat arep among tamu nek ngono. Engko Pak Bupati, Pak Rohati dan warga tak leboke surga nek kowe tak leboke neraka. Monggo, katuran pinarak aku ya ngono. Kowe among tamune nang ndi? Hah? Nang tengah, nang tengah-tengah no. Among tamu dek nang tengah-tengah ki. Nang tengah. Among tamu ki adat lupyo ki nang ngarep lawang. Ngarep lawang bener. Nah, nang ngarep lawang. Lah kowe lawang. Among kok le rawuh ki Pak Yuli Atmono. Nah, tak lebokne aku Pak Rohadi. Kowe nang ngarep lawang to? Lawang. Terus aku nang burine. Heeh. Lah aku ya arep lebokke tapi mesti. Ya tak katutke rombongan. Lah iya ya katut swarga. Lah terus sing neraka sapa? Kowe mulya. Aku neh. Iya. Oke, ya ora apa-apa, Gong. Eh anak Mas Bagong, nyun sewu. Kepatil. Bos iki tak bacut nelehku gandrung. Ya lah tuwekan kotot kok dadak gandrung. Eh,
Kan gandro sing ayu-ayu Rumania Nita Putri cocok. Wah, kuwi dibiatel balik kok tak dibiatel mak slang. Lah kowe ora ngerti. Mas, ora mas diece, Mas. Aku yo trimo nek bojomu diece. Kae lho Mas antem ono lho Mas. Ki kene ora ngerti carane nggunakake. Oh ngono. Nadyan kok atos nek carane ngerti yo. Piye? Piye? Mleto. Lah iya wong kaya ngono kok. Nek ya apa-apa wis diuri-uri. Lah jenenge katresnan kuwi lek jenenge sing jenenge katresan kuwi ya pancen digoleki tenan. Lho lah iya ora usah nyawang rupa kan liyane ati ya. Nek aku ndelok rupaku ra kok ora mesti gila Kang Mas. Lho, ya ngono kuwi. Nek didelok. Nek didelok. Nek dirasake? Eco. Cocok ya aku cocok. Aku cocok. Ndang aku kono ngono lho. Aku cocok. Lho, nek lenggon rasa kuwi ra rasa pangeroso. Cocok aku cocok. Nek kira-kira cocok ya aja diwekne ngono kuwi kuwi gledis murah jamak. Bareng apik kok ra entuk ta aku. Lah nek iki sik tak kersake lah nek kowe ora ana cocok nek aku kuwi yo. Yo jiyo. Cocok kok gur terbelo karo ambulan ya. Sepiro iki mate ndengane? Pacitan. Alah. Yen patuko datos maregi nggon wisata akeh mesti para mancanegara yo mampir turis-turis yo mampir wis mesti krungu per aku pingmu ngono anu nyuwun sewu Mas iki senior lho kowe iki aja sembrono karo senior lho kandakno aku ki sapa kandak iki seniman senior yo senior ki lak nek nggon kono-kono iki seniman nah ngerti to seniman kondangrong kondangrong barang kondang banget kuwi lho tak kondang senimane nek kon lah nek kene Pak Bupati teko lho iya rawuh lak ning kono ning kene teko. Kuwi iki angkatane bupati nek nah, kok mulai iki ora dadi ngopo cocok aku cocok. Lah njur nek Pak Bupati wet njur aku apa? Kowe apa ya? Jengok. Apa kuwi? Kowe kok mak bedunduk ngono. Oh ah cocok iki. Pe wong sakmene njur mak bedunduk. Yen paduka dadi markip. Markip. Kawulo Satrio Langkung aku mengling liwati. Sing liwati. Wong nang Karanganyar saiki dalan-dalan dadi apik kabeh luar biasa. Ya, Kamangka Kang Mas biasane nggon dalan ku oke letonge lho panjenengan. Nah, saiki ngomong masalah letong. Nih, tau. Iki pomane ndelalah ya. Awak dhewe mlaku-mlaku jare mlaku kae letong. Heeh. Lah kuwi pomo jenengan lho. Enek sapi liwat ndelah ngletong ning arep omah. Heeh. Jenengan nek kowe nu mbok tunggoni apa mbok tinggal mlebu omah? Sapa? Anu letonge kuwi mbok tinggal mbok tunggoni apa mbok tinggal mlebu omah? Ya nek nggon aku iki dalan iki saiki iki perumahan iki ngerti dhewe dalan kon kok njur liwat sapi. Lah nek nggon amu kono iki tira Karang Pandan desa niku mesti ya letong tok. Nggon aku kuwi. Heeh. Esuk kuwi. Ha piye? Penyanyi-penyanyi liwat. Liwat penyanyi ayu ambune wangi-wangi. Ha. Kota resik bersih. Berarti sing enek letonge nggonku. Nggon amu. Lah iya. Apa kowe nanggap dhewe? Nek ora percaya takon nyun-nyun pirsa Pak Timotius. Saiki ra mutu. Kae kabar perekonomian, ekonomine saiki wis mapan karang anyar kok letong. Kowe ngapa? Apa kowe, Bang? Yo rek. Lah saiki kowe. Ha, nggon amun lak desa to kae. Iya. Oh, ndelah enek letong. Heeh. Kowe ora usah cawe-cawe lho. Pomo kowe no mbok tunggoni apa mbok tinggal mlebu omah? Aku letong pas arep ditunggoni ya tinggal mlebu omah. Ah, jenguk piring mesti. Ngono lho jane iki. Lah yo aku yo eman-eman. Eman-eman nun sewu lho. Eman-eman. Oh ki mau nang gone Pak Yuli nang kono ki tengkleng ngono. Oh. Ana tegese sate. Sate. Ayam. Lah kok njur piring kok gak ada eman-eman. Lah umpama kuwi malah diadai Wahyu. Ha. Di letongi mau dipangan wong loro gelem ora? Ana ora. Ana apa jane kok njur wong kok mangan letong?
Berarti kowe mah. Gelem kok anak dipangan loro gelem ora ana. Hah? Dipangan loro gelem ora. Aku ya mah. Arep mangan dhewe. Iya ta? Gilani. Timbangane mangan lethong, kowe iwak pitik seneng. Ayo seneng. Malah tenane. Lah tenan. Lah iwak pitik kok doyan aku. Enak. Tenane enak. Iwak pitik karo iwak tikus enak ndi? Ayo enak iwak pitik. Ah berarti tau mangan iwak tikus. Piye Thomas kok kejeglong terus lho. Mas. Kok kejeglong terus piye? Nah. Du. Ayo. Lah piye Thomas? Aku iki mung mesake cah loro kuwi. Wong iki dagelan lawas. Kok nek tak jam kono ra ndejo ora bingung. Iki mong Wahyu iki. Lah iki mono sapi. Sapi. Yeah. Sapi. Kowe iso ra carane nglebokke sapi ning jero kulkas? Ah, gampang. Heh. Ditugeli, cilik-cilik dilebokke. Kuwi daging. Oh iya ya. Sapi. Ya apa ya amat tak ya? Eh lah carane. Carane piye? Lebone sapi, lawange dibuka, sapine dilebokke. Nglebokke sapi nang jero kulkas cilik, gen iso mlebu carane? Lawange dibuka, sapine dilebokke, tutup. Lah apa ya klebu? Lho klebu mbuh ra ning nglebokke mesti dibuka terus ditutup. Nah, saiki ngene. Iwak sapi entah doyan ora? Mo. Ah, telek nek digoreng. Lawas iki. Lawas iki. Engko nek digoreng aku njur muni telek digoreng tau. Lah iya. Awak dhewe tau rono ya. Aku arep tak bedhek ngono kok. Atas ono. Karanganyar. Bedhek Karanganyar. Ah saiki meneh. Apa? Mau rak sapi dilebokne kulkas. Ah iya. Lah terus ono kebo meneh, kebo liwat. Oke. Kebo liwat. Carane ngebokke kebo nang jero kulkas. Lah ya gampang kuwi. Lawang dibuka, kebo lebok lep tutup jedar dadi. Kleru. Lawang dibuka, sapi nang jero tokke lebo lagi dilebokke. Oh, ya. Kase cilik aja cilik sesek. Ora amat ya. Ora amat. Kowe ora tak obong lho, malah kowe ngobong aku terus. Apa yang terjadi? Keselaku. Ya, maksud saya kan ini lho. Iki umpamane Karanganyar. Karanganyar. Masalah Karanganyar. Karanganyar. Taman Pancasila enek ning ndi? Ning Karanganyar. Kono tok. Hah? Kono tok. Iya. Wah. Kok kowe kok kecil lan menawi ya. Wes, Mas. Ngerti? Utamane, aku sik ora iso. Waduk wono anu, waduk Gajah Mungkur ana ning endi? Wono kiri. Kono tok. Iya lho. Oke. Wes, sairene iki. Umpamane. Saka ning Taman Pancasila. Taman Pancasila. Ngene endi? Karanganyar. Ah nek kono aneh kono kesel. Ning kono enek bok cilik, leren ngebok entuk. Oleh no. Waduh yo. Wah, iki nek tinggung, iki nek tinggung. Mas kok kowe kejeglong piye to, Mas? Kowe iki, kowe iki bojone kono iki. Kok nganu aku iki. Kok kowe ra mudeng piye? Hah, jare daleme Pak Yuri ngerti kowe? Ngerti. Ngarepe enek, Bu. Enek. Kon ngebok kono. Heeh. Oh, ya iya. Iki ngene. Paten ana wendo. Ya, tutuk nek ngono gen gandrung sik dorone sinome rantai kon kok ndak ditukani Pak Tarsa. Tenang ae engko. Para punggawa-punggawa ku ngantek paripurna. Kira-kira cek setengah jam. Ayo. Ulur kampung mongso. Iki wang satok, itok mandi. Tok. Aku nang kene iki. Oh lah. Ah, iki nek nang taman iki kesel. Ndelok lah aku ngetan sisi ana mbok Siwalo kan ana mbok. Aku laren ngono apa piye nggih. Laren kon ngebuk itu. Laren kon ngebuk. Laren kon ngebuk oleh ora? Kon ngebuk piye maksudnya? Wah, kata-katamu dibetek nek loron leren kon ngebuk iki mesti ya ora nek leren ngebuk
bu, lah aku ana bu. Heeh. Nang kono leren ngebuk entuk ora? Ya entuk, ya entuk. Iso iki aku. Lah iya. Lah aku lah leren kon ngebuk iso. Kon ngebuk sapa? Ah. Alah ngono. Nah iki mau ra njur wangsalan. Wangsalan. Tapi diwilang bojo Jawa iki bojo Jawa wis di. Ah, kecil, kecil. Lah yo yen paduka dados. Lah iki mara njur ulur kambang mongso jalmo suling cekak munggueng peksi. Wah, pinter mana? Awek banget ki. Ayo po, jawabannya apa? Se, ular suling cekak munggueng peksi. Anu, aduh. Rek di jawab iki kowe. Rek Mas dekmu, ulahmu ya. Rek jawab e. Suling iki, Pak. Suling cekak munggueng peksi. Munggueng. Aku ngerti iki. Ngerti jawab ora? Ora. Kowe ngerti? Pandangin kok. Apa? Lah kok apa mikir jawaban kuwi mung 200 tok mau kok mikir jawaban kuwi. Aku ngerti. Apa? Iki eneng jawabane. Piye? Apa jawaban menurutmu apa, Mas? Lah yen iki nang nggone tembang iki mau. Heeh. Tetok. Noro. Yo. Eh, iki wong seneng aja mung sawang sinawang. Tegese sawangan. Oh, nggo sawangan. Lah iya, nggon mburi doro kek lho, kowe urung ngerti doro teko sawangan cah iki. Sing si, lah kaya jenenge sawangan. Suara kae kok sawangan to. Wah, nek ora perso nyun perso Pak Yuli kae lho mesti ya ora iso. Pak Yuli kok hafal apa-apa to? Kan lho bupati iki ora iso apa-apa rumang samu kuwi njur kok kaya kowe kuwi dadi bupati. Mula kae mau nembang barang diklerokke engko nek nyanyine bener kowe ora payu. Nah, asline iki oh nek jaman semono iki jaman sik dadi ketua DPRD Golkar kuwi. Ya. Kuwi mesti nyanyi. Terapi. Penyanyi sapa-sapa kuwi diparingi kabeh. Lah kok saiki ora? Ora iki tekan. Durung kok nang daleme. Ah, kuwi jenenge totalan karo bose kok ya. Isah-isah tegese iki.